Mas Rehan kali Mas Andre Dimas Cungkri kali Mas Bayu Imam Kejora monggo sampure iki sampur jaipongan yuk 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 buka sini jos buka sini jos buka sini jos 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 nggih sayang sendangnya sampai kangen rata penuh rabeso ya wes nah aku tahu anaknya wes yuk kirim salam saking Pak Farah diaturke untuk Ibu Evara tercinta ya. Ugi kanggo Mbah No joget Mbak Min gundang ayo Mbak Min yo kanggo Mbah No gundang Ude Mebel Jodoh saking Bapak Farah ayo ye saking Bapak Farah diaturake Ibu Evara ye tercinta kanggo Mbah No gundang sing Ude Mebel Jodoh
rinduku 100 rindu Aku 100 rindu Ayu sesuk gawe ngono ngisore tebu ngersi tebu wae enak rada gatel-gatel titik enak kok Dik Bali piye wong golek sewan ya Mang sira sing tak tresnani sakno jiji cinta-cintaku cintaku sejuta cinta nanging turu malammu padang tanpa lamun nanging aku nekat imbu moto pedes kabeh golek tombok kodhong surung tanpa basa-basi ra kenal kata bagimu aku lali tenan nyatane tidak karuan asik ayo lu aku juga ora paham iki lho nek gedang lusuk ning kok aku gampang lali awak terus kabeh temen gedang kluthuk sirahmu metek tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket Terus? ora wani ngelih aku sangu tempe penyet aduh gedang lutuk tok gedang lutuk tok gedang lutuk gedang violin gedang senti aduh gedang lutuk tok gedang lutuk aduh gedang lutuk gedang cinta gedang wariati waduh leren ayo ten ayo dipolten ayo dipolten foto pedes kabeh golek tombok godhong surung Ayo. tanpa basa-basi ra kenal kata bagimu asik tenan jentit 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 kayane wong tuwa nek kok aku gampang lali awakku teles kabeh opo aku jegur kali asik lampean lo iki Pitike jabrik. Pitike jabrik. Ora wani ngelih aku sangu lele penyet aduh gedang lutuk tuk tok gedang lutuk tuk gedang lutuk dang lutuk tok dang lutuk tok gedang lutuk gedang painten gedang retno gedang lita gedang sukri enak gedang sebisa balik kaki Bapak Farah ya. Salam diaturkan dumateng Ibu Farah. Pak Ibnu dari tercinta. Templek Pak Koir ini juga Ustad dari Templek nih. Kagum. Yo Ustad, yo Adan, yo Kiro, yo Tayub ya gitu nasional. Terima kasih. Ye spesial malih Bapak Farah. Atur salam dumateng Ibu Farah tercinta ye. Kangge Mbah Nom Gondang. Uji mebel sudah nggih. Nggih matur nuwun Bapak Farah nggih. Sembah nuwun. Pak Sinder Bapak Sunati sing duwe lawangan agung nggih. Disuwun telatah Desa Wateswinamon Sambeng Lamongan nggih. Iki menawa terlip maafkan karo ibuke. Pak Sinder Sunati so ibu. Telatah Mas Cokro aja toh, Mas Cokro. Esek. Nanti Cokro monggo munggah Cokro. Wis to. Kurang satu monggo Cokro. Nggo mari kene nggo. Monggo. Mandek Mas Cokro. Naik ditunggu. Matur suwun Anandanto. Monggo. Apa nyoba Debrio sebalikno.
Ye kaki Pak Sinder. Kalau udah ada ditinggal. Saya bisa balik Bapak Sinder. Yang wonten telatah wates winangun sambeng Lamongan ya. Bapak Sunati ya. Bapak Sunati Sinder. Yang wonten dusun telatah Desa Wates Winangun Sambeng Lamongan Jawa Timur. Pak Sinder Sunati delok live streaming. Upama aku rawat dosa lara tak wales lara Soe kaya tatu sing tak tampa nanging ya aku iki ra mentolo ora mentolonan berarti. Dindakku sayang paras cantik moyangku sayang. Iya sayang. Takkan hilang walau di negeri seberang, cintaku hanyalah untuk hidup sayang. Jangan kelewatan. Ya kawin lah kita aku kok Cintaku ini siap cuma sebulan. masih randino gak apa-apa kan wis roh.
sayang tak akan cinta ini bisa ku perpanjang akal lagi istilah kawin kontrakan berapapun kan kawinnya ku bayar kontan kelaksa kawinan hijab kapur komandan seliramu tangisan terharu aku nyaman akhirnya aku jatuh cinta kalangan cintaku ini hanyalah untuk abang apa reman duite gawe tuku banyu setan apa mikir yen mendem kuwi bisa rusak pikiran ya wis cukup mo anggonmu mendem ya wis cukup anggonmu gendeng ya mari-mari ya leren-leren nojo mbok terus tutupan botalmu ku ana perasaanmu imane nyawamu aja mbok terus kemen kane ora ono gunane tutupan botalmu ku ana perasaanmu imane nyawamu aja mbok terus kemen kane ra ono gunane joko sawangan kancamu akeh sing padha ngelempangan kok akeh sing gawe setan dimuatno ambulan ya wis cukupno anggonmu mendem ya wis cukupno anggonmu gendeng ya mari-mari ya leren-leren nojo mbok terus-terusno tutupan botalmu ku ana perasaanmu imane nyawamu aja mbok terus kemerekane ra ono gunane tutupan botalmu ku ana perasaanmu imane nyawamu aja mbok terus kemerekane ra ono gunane. Aji gedeng saking Pak Nurul Songo Mancon dipunaturaken dumateng besan ingkang wonten lampian nggih. Ingkang rumaos dados besane Pak Nurul Songo Mancon ingkang wonten lampian panjenengan angsal salam saking Pak Nurul Songo Mancon. Nggih, kangge ana Mas Anto sekeluarga. Ngelok gong le. Ogi Yudis sing lampian. Nah, Yudis.
mangsa ketiga wiwit lumaku nala para karya kang padha nderet angel pancen angel mangsa ketiga usume wajiradang para pati wala jagat agian dik tua enam dik lagi rasane dik tua tor manto ambek termadami padanyata tua tuban kang kalep Sabtu sore dina malam minggu timbang lunga dhewe ati mereng yen mung kelang-keling pengen ketemu maneng sabatina ingsun ontang manting kumpul rika wae ingsun seneng wanita sing selawase mung rika sing tak golek reno wange tansah dadi ati sayang kelingan maneng wong sing ayu kuning ingsun wis kadung gendrong lila rika katone
nganti bengi eman yen nganti liya sing nyayang yang leyang tak sawang min celok ning ketang kekancangan tak rintik saka kadewan sarwi ngoceh dhewek ni ngaleh pencelokan Wela kae tak suwun mbok ajak ecing padha kuning agawe pikirku pusing Cereret ireng tak sawang tambah manising bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku timbang liyan yen si podang adudut mati kebranan ora mendem atiku tansaya tatru-tatrangati sun pikapulute ndo Set. Kaki Cakpur Bapak Mia Semengko ya kirim salam kepada Ibu Imia dalam Semengko Sugeng dalu Pak Mia Cakpur Sugeng widangan ke asik kosek Nekak kosek piye umpama aku rawati dosa lara tak malas lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentolo umpama aku gak duwe rasa aku lila kowe gandeng wong liya nanging atiku wis kadung tresno kowe milih wanita liya
hatiku Gusti kuwatno hatiku biyen mula liramu wis tak aturi dhewe matur piye Mas nek golek bojo sing bagus kaya cak priya iki diwangi lho pokasane seliramu digawe lara ora wurung saiki dadi rondo nanging piye piye Dek kabeh iki wis kabacut Mas jang ibarat bubur ra bakal dadi sego mula ketonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh mau ora perlu diketoni janji kumiyen aku sago ngenteni oh ya oh yes kowe lan aku uga dadi jodone ora kena prawane tak ateni randane ora nyono ya sampean sabar ngenteni tak ning nyatane tresnamu tulus lan suci asik sing tak suwun Mas ngono apa sing to Dik gedhe pangapurane antum tresno bebek jawan selawase do adindaku sayang iya sayang paras cantik wajahmu yang
Surabaya dari juragan Pak Anggi ya. Sekali lagi dari Pak Anggi, salam buat anak-anak ya yang lagi live di Surabaya. Oke, terima kasih Pak Anggi, Pak Anggi Rahman. Oke ya, sebagai Pak Anggi, salam buat anak-anak yang wonten Surabaya ngaturaken matur nuwun. Asik. Ya Dek, ning isor taruhan golek pangan duit sing halal waton cukup mas ya. kanggo sandang lan pangan aku iki Piye Dek? untung-untungan nasan apik yan duit kantongan wayah apes mas Pas wetengku krasa kroncongan Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor. dor Ono ban baca, wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor. Dor. Warna pacamane, ije esok lah kok wis tumpuk. owe Kok wis tumpuk. owe Jek esok wis tumpuk. owe Rezekine jek esok tumpuk. Rezekine jek esok tumpuk. owe Lah kok tumpuk. owe Lah kok lumpuk. owe Lah kok Lah kok lumpuk. wiwit biyen nganti saiki Ana apa Dek? kota Jombang saya marani kang wis kondang jabane negeri ringin contong tengah dalan katon asri yuk mirsani hendai Jombang saiki waro pojok kebun raja ninggal janji glinak grinuk katone sing sugeng kopi pancen nyata warung pojok Maharani Pancen nyata warung pojok kebon raja saben dina
ayo podo midangetno bapak para praja nyata kanggo warga sing ana desa indik-indik idul Nanang gawe sing marai beras getah pitinge kering direwangi susah kok ya ora eling indik-indik kulon indik-indik ngalor apa ning ndi ora kelakon pengen awor udan deres wayahe sore tak sawang pantes go mlayu kancane indik-indik idul indik-indik itan arepe nanti golek sapi ora kumpul gak keturutan mikul suket membat mentul pikir karep nek pengen kumpul indik-indik ngetan indik kulon nabang gawe sing marai ali-ali men kuningan oke bapak kali aja nganti lali yen wedi kelangan indik-indik kulon indik-indik nyetan pekle sapi lawuh kowe sing marai udan-udan ora gawa pacul tewa semayan lah kok ana ucul indik-indik ngetan ayo Pak Galih Karto Palombo Tiwas ngenes seje sing duwe indik-indik ngisor indik-indik dhuwur lawuh kowe sing marai Gresik Surabaya nek kalah dhisik ya budalang Surabaya indik-indik J kita kelar bener Bapak Ibu Dewi Pak Dewi nelogong sorbet kan lo. Nggih kangge Bapak Ibu Dewi sing gawe jamu dua putri setanipun wonten Pasar Turiarjo ya. Pendogul Sukorame Lamongan. Nah, Pak Dewi dua putri. Pak Galih Mas Darto sing duwe Palombo. Sedaya warga Palombo. Atur salam dumateng Bu Galih wonten Pak Galih lho iki. Pak Polo saking lampian angsal salam saking Pak Anggi bisa nuwun
Memandang comong kelung Legep laras rontang rampok lopku lalakune para iyangan ono pasundan ampang rongga gending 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 kita gending Jawa aklung Sunda parai yangan Ya o ya e ya o
tau ditemu tak rewangi sarungan gawe saka assalamualaikum jawabe Waalaikumsalam tak rewangi ngempet ora ngerokok Trip macak sopan trip kaya kang pondok ilah suwangku lali nyoplok jare bapake aku kaya santri peka tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo ada kano ben kapok aku pengen oleh jenong tahun-tahunan aku ale dadi preman pengen tobat temen ben oleh rondo lampean tobat kapok lombok kadang lurus kadang menggo gak noben kapok aku pengen oleh jenong wis tahun-tahunan aku ale dadi preman pengen tobat tenan mergo ngesir rondo lampean gendok dena aku muno santri lulusan pondok terus pondok sopan ben kaya kang pondok ilah telah suwangku lali nyoplok jare bapake aku kaya santri Yuk salam dari Bapak Galih diaturke panjenengan Bapak Polo Lampian pisane Pak Agi ya. Sepisan malih salam dari Bapak Galih Paluombong untuk pisan Pak Polo Lampian jadi saking Pak Agi ya. Pisan Pak Polo Lampian saking Pak Agi. Oh berarti Pak Polo Lampian ini bisanya Pak Agi. Terima kasih Pak Galih. Ibu Galih. Nggih, sedaya perangkat kedung kumpul matur sembah nuwun. Aku rawati dosa lara
kamu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi aduh denok kandelane tekane nyulayani Dukang macane aku tresno lilakno aku lunga ati gak kuat nandang rasa keronta-ronta cintamu sudah oh Pak Molim cuma buat mainan Dukang macane aku tresno saiki wis duwe liya tresno iki dudu mung dolanan oh ya kabeh mau amarga kanan sing tak jaluk emang kesadaran mugi Allah paring kesempatan mengadem matiku ben aku gak layu dan tanggung jawabmu semua palsu deno aku cinta beneran oh ya pastikan ku buktikan apa ya yo bapak ibuku akan datang